Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing diarani mburu donya niku lah niki perlu kula jelasaken. Dodo niki ibarate latar. Dodo niki ibarate lapangan. Dodo niku ibarate taman. Taman niku iso ketoke seneng. Niki malih bakas dodone dhewe-dhewe lho nggih. Siji kudu diisi ilmu. Nomor loro kudu ikhtiar. Lho ngene iki sandungane masalah mburu donya niku gak gelem ikhtiar. Kadang-kadang gak gelem ikhtiar niku terus mbreset. Gak tak kongkon mara nanggone wong kula digengken Yai Husain di Arta. Lah niku lho sing padha mbek ngondel niku ngoten lho ngono. Ora atuk-atuke ngondol lak ngono sing ngoten lho. Nggih niku jenenge mburu donya. Lah nggih ta. Meneng-meneng tanda tangan kula digawa mrono-mrono digawe njaluk dhuwit. Lah nggih niku sing diarani padha mbek ngondol niku. Aku gak wani ngomong atuk-atuke niku lho lak ngono-ngono. Gini ku mburu donya. Nek ikhtiar niku mboten ngoten ceritane. Niku dadi ikhtiar niku mbojuk. Lah ngoten nah. Wis gak kathik dalil Arab al bujuku gak ilok. Nggih. Dadi tiyang niku nek mboten kathik ilmu, ibarate taman mboten saged nyenengno ati. Tiyang niku urip mboten gelem ikhtiar, ya sawani ngentit barang lho ngoten lho. Mun iki jane gamblang ngono. Tapi nek kula kata-kata atu-atuke ngondol nemen mboten setujune kula niku ngoten. Nomor 3 sabar. Nomor 4 ikhlas. Nomor gangsal kasih sayang lho ngoten lho. Dadi dodo niki ayo ditanduri perkara 5 niki. Ilmu, ikhtiar, sabar, ikhlas, kasih sayang. Lah nek maca Quran masih gak roh sanate gak apa-apa, sing penting bener. Nggih. Sing penting bener. Terus nek salah iku dielingno nganut ngoten lho. Lah nek ndeleki sanad kadon. Nggih. Anut Imam Khabbas terus ditakoni omahe nggo endi ngono kan. Kira sabah iku pira ya garuh ngono. Wis kadoan. Dadi maca Quran niku sing penting bener. Warattilil Qur'ana tartila. Maknane sing jelas. Ngapani sin ya sing jelas, ngapani sod ya sing jelas. Ngono. Lah nek tiron-tiron gak oleh. Ngoten. Apa kok diwaca wanduke? Kok gak wanduha? Kowe kadoan ngoten niku kadoan. Mungkin nek terus dihukumi haram, suwe-suwe gak ana wong wani maca Quran. Paham? Ya TPK iku buyarno kabeh ngono. Guru TPK takonono garuh sanad niku ngoten lho. Apa maneh sing ngaji nggo TPK? Ngoten. Dadi niki awak-awak niki kudu nyadari mboten khusus dipukul haram. Ngoten. Ya, TPK niku iso buyar kene. Mora diharamaken ngoten mawon. Takonono guru-guru TPK niku ngoten. Garuh kabeh ulama sabah niku yo napa yo garuh. Gelem muruk TPK wis bagus. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ta'allamul Qur'an wa 'allimuhan nas. Belajar Quran nek wis iso wurukno lho. Mek ngoten tok niku. Ngoten. Boten enten gandengane kata-kata niku. Ta'allamul Qur'an wa 'allimuhan nas. Muru Al-Qur'an. Nek wis belajar Al-Qur'an nek wis iso muru. Niki kula aturaken wonten taman niku isane ketok asri, ketok nyenengno, kudu diiseni perkara 5. Siji ilmu. Wong ilmu niku mawon macem loro kok. Ana ilmu syariah, gini ku agama, ana ilmu kauniyah, gini ku pengetahuan umum. Kabeh ilmu niku teko Gusti Allah. Ilmu syariah nek diselewengno ya gak ilok, masih pengetahuan umum diselewengno ya gak ilok. Lho ngoten. Nomor loro usaha. Usaha niku kudu nurut syariat. Dadi cekne bener, ora diarani mburu donya. Kula kali panjenengan nyambut gawe gak leren gak apa-apa. Pokoke 5 waktu niku gak sampai lali. Ngoten. Sanganane sembayange gedhu tanda tangane wong dinggo. Ngoten niku ya gak iso ngarani anu-anuke ngondol niku ya gak iso. Ya wis padha gak iloke ambek ngondol. Ngoten lho. Ngoten. Dalile ngondol enteng kula mboten eruh kok ngoten ngono. Dadi ngoten. Nomor 3 kudu sabar. Usaha niku nek gak sabar iya nek hasil. Nek gak hasil akeh ngersulani. Wong usaha niku kadang-kadang yo hasil. Tandur melon niku usaha, kadang-kadang rugi rene lho. Lah ngoten nangih. Nggih. Saniki kelas nomor gangsal kasih sayang. Ini yang ditanamkan di